Lah ya saya dhewe. Dhewe mlaku apa milu. Lah iso karo saya anak dhewe desa. tukang kendang ngakali kuwi lho Des. Operasinya langsung buntak. Aku ora Buntak. Ini ora aku ning kono. Lah piye? Ini senyum men. Heeh. Ora aku ning merongos nang guyu. Oh. Wedi. Nek salam Hai iki padha Des iki. Hah? Iki. Rapopo Kemajuan. Nih. Ya. Nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Mas Andes. Iki maksudnya sapa iki? Botone Rasid. Sing tunggal manuk mau. Endi kowe weruh apa? Weruh apa? Aning guri Apa wis ngelong? dendelen. Oh alah, rontung. Rentung ji. Aku yo wis tau nek gur sopet men. Mosok Ora ngerti apa aku. terdas? Lah aku go singso. Go sing- certo ngono. Iyalah. Lundung kabeh. Nggih, alhamdulillah Mas Andes. Ya, Kita pentas di tanah kelahiran. Tanah kelahiran. Le Purworejo. Ya iya. Tekan ning sapa, Mat? Heeh. Niki acara tasyakuran. Bayu Jungkitan, Nukel manuk niku. Ananda, Ras Ananda ki lanang. Ananda. Heeh, Rasid Dwi Kapriliswanto. Heeh. Putra Bapak Siswanto mohon Nggih. doa cengku agar anak kami menjadi anak yang soleh spasi bertakwa. Iki diwaca wae kabeh misake sing Apa ana cengkuke, sing ngetak misake kepada kedua orang tua cengku berguna bagi nusa dan cengku bangsa masyarakat dan agama. amin Selasa cengku 9 Juni Endul loro 6 males ngono. tulis kabeh diwaca. Oh iki anake sapa? Anake sapa kok lamine piye? Aman Dek, mboten dibrakot. Mojina niki. Hi, Guping. Guping. Nggih. Lah piye? Didongakne sing Didongake muga-muga dadi anak sing saleh. Amin. Dadi ale wong tuwa. Nggih. Baik berguna bangsa dan agama. Selamat donya akhirat. Ya iya. Nggih. Putrane kok pundi, Bapak? Pundi? Tasih. Atos. Oh, ngano, ngesih ngelas. Tasih. Ngelus manuk. Dek, pun sakit berdiri badan. Sakit. Riki, Dek, enggak apa-apa. Sini. Enggak apa-apa, enggak bakal mabur. Heeh, sini. Ya, kan enggak ada suwiwinya, yuk. Kan sudah dibongkok di sini. Aman. Ayo, Tutupi Adik cekeng sini. ora? Enggak apa-apa, sini ayo. Sini. Katanya kamu naga pembrongos. Iya. Sini toh. Sini. Sini. Enggak apa-apa, udah Cina ini loh.
Paling cuel tok, Dik. Iya, sokotane kok. Wah, malu dia. Malu nggih, nggih. Ya wis, gak apa-apa, Dik, mentahane wae ya. Ya, mentahane apa? Ayo kene to. Oh, keren. Aku yang nguruh bisa apa mau. Bisa apa? Request mau. Request apa? Oh, sapa sing ndi mau? Request lagune apa? Tuan rumah kowe. Oh, iya. Iya toh? Heeh. Gorene kabeh, Met. Oh iya, nggih. Alhamdulillah pokoke. Alhamdulillah. Ditungake masyarakat kene apa Nggih. para penonton kabeh. Nggih. Dugae muga-muga dadi tambah rezekine sehat selalu to, Met. Amin, ayam tentrem Dumari pokoke. pahala jinawi. Heeh. Nah ngene iki lho, Met. Aku Kabeh seneng sedulur iki. ngene iki, Met. Jejer bareng. Santai bareng. Suap-suapan. Endi? Mau tekan rumah pancal-pancal. Tak jadi aja ngono lho, Met. Dugae kabeh ki harus romantis. Heeh, piye nek romantis ndek Romantis dong kok. Ibu cantik ngono mbok. Ya ora. Saya doakan semoga ngono mbok. Lagi ora. Apa? Iki jenenge ora anu. Ora romantis? Madri banci. Wes. Ora. Nggih, sarengan jadilan pundi Mas Andes? Di Kok jadilan paguyuban. Wak Bodi. Iya. Tulisannya rano takut Rido Pak. budaya soko. Nah, Wah, aku wis maca mau. endi? Ning gua be. Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah. Foto-foto kabeh ngene iki. Sarengan Pak. Pak Bos gitu, Pak. Nggih. Tujuh iki MC kondang. Masa? MC kondangnya sandale ngene iki. Oh. Biasane ngene iki. Wireng ngono kuwi. Nek saka adoh mlakune ya ono MC-ne, Pak. Aku piye? Baik, yang satu ini dengan tentunya dengan kaum semuanya. Heeh. Baik untuk semua umum tujuannya untuk panjenengan sedaya. Tentu bersama campur saya Indonesia, tentunya. Mesti kan apa tuh? Oh, ngono. Mesti ciri khas sih. Oke. Raja. Enggak, ini rambutnya dawa. Oh, rambut kibas ngono. Kibas. Dosa kowe. Ya ora dosa. Aku iku sandale. Heeh. Berkah. Laris ngono. Lah iya. Nggih. Iso kita. Oke, luar biasa Mas Luar Andes. biasa. Saiki Alhamdulillah, nggih. ana mau musik jos. Heeh. Awak dhewe nyanyi, Met. Heeh, nyanyine Sak napa? iso-isone. Ya. Alah iki lagu apa wae iso. Heeh, ya. Tenang to. Wis musik ngene iki Apa? pinter. Endi? Ora ngerti. Ora. Lah aku nyanyi yo. Heeh. Model saiki Heeh. iso. Masa? Aku gur DJ ya iso. Mosok cer. Bek. Ono drame, Budi. Piye? Adik, apa dia? Ada tete apa dia? Apa? Dua. Kicau mania. Kicau mania. Gaspol danga. Tahu. Napa? Asine ki kon meneng. Oh, Nah, nah. asine kon meneng ning kliru. Ya meneng kan siji kok ngono. Pinter. Ada napa? pinter. Nek geruang siji. Heeh. Ada wong loro. Oh iya, heeh. Tegas weh, tegas cilik. Lah iya. Kowe ngeyel lah. Karo Ya. anu, Mbak, kula ngambil HP-ne, Mbak. Tak gawe ngetek lagu. Tak kira tak dol. Ora apal iki. Lagune sing saiki, Mas. Heeh. Lagune jalane kesayangan wae. Ya. Iso langsung dangdut wis wae los kaya ngene iki. Adik. Sip. Iya. Saiki wis pinter siji. Napa? Kok loro. Kok es maju meneh telu wae. Telu. 4-5 tewu. Heeh. Aku kowe kok ngabari apik. Ya angel wong untumu ki genah ngene kok. Rapopo. Hah? Brongoso ora apa-apa. Ah iya. Adik iso guyu. Oh guyu. Ayo. Ini, Dik. Asik. Nah, sempritan ditok. Ayo, ayo. Ayo baris, Dik. Yo, Ayo, gerak Dik. jalan. Sempritane. Ayo. Tuk. Ayo. Gua. Tuk. Gua. Kere. Gua. Nah. Tuk. Nah, Ayo. Ah, sabrak. Sap. Nah, sabrak. Warai. Langkah 3 maju. Jalan. Maju, Dek. Ayo maju. Maju. Ayo maju. Tur. Nah, terus. Gua. Henti. Gerak. Oh. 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 Semprit. Yuk. Tarik kanan. Gerak. Ini, nah, set. Oh, bom. Oh, digapani. Angel. Set lah. Ah, perhatian. Kepala
dengar sendiri. Ngono. Ayo sini. Ya. Kene. Nah. Nah, sik. Kejuran. Lagi ngene iki. Akhirnya kandaran motor. Ayo coba ya. Yuk. Cap. Lencang kanan, gak. Ono. Nah, Apa men satu. Iya. Tegak, gerak. Nah, Maju. Maju. Sini. Jalan. Ayo maju. Sempritane. Ayo. Tuk. Rene. Laku mungkin Rene wah mencot rono. Tombas matur nuwun wah kendel banget. Aku paling kendel radine ya apa? Ono bagiane dhewe tak doloke akeh. Siap. Makasih Adik ya. Makasih. Mau joget? Mau joget. Mau joget boleh? Joget. Hah? Misalnya. Nek asik ini. Men isane ngomong aku ngerti. Iya. Ele. Mau joget? Mau. Pandu sih. Nah, gitu. Nah, ngono kudune wes. Nek wis ilang duwite iki ngomong. Nek ora nangis. Ulang-ulang ora nangis. Pinter aku lek ora dileke. Lagune Mbak. Lagune Mbak. Yo, singkat matan deh. Ya. Band bos besar iki lho. Ya. Iki CEO. Ceo. Heeh. Ya, Aku ra ngemis ning atiku miris. Curiga rasane apa esono gantine. Ngamuk aku isih sayang. Tresnoku ora bakal hilang. Yuk, kesayangan koyong apa rasane hati suwe aku janji suci mati kami. Ayo coba deh. Siap. Kurang kemes kaya dene aku jogo sliramu sapasake ning pangeran yen mesti jodoh ora bakal kurang Yo, yo, yo.
ayo mas. Iya, terima kasih adik jogetnya kok ngono-ngono tok. Ya bentar. Asih salah wah debut kecil aku nggak tahu yang mau ngilmu Malah ngamuk nek ngono iki ngamuk, Des. Nek dikon ra gelem, tapi nek ra dikon walah nih sini sama Om Rongo sini nggak apa-apa. Enggak apa-apa. Ini adik mau Bu. Adik sini. Adik mau nyanyi enggak? Mau? Hah? Enggak. Ayo ngomong. Enggak. Oh, Namanya siapa namanya? namanya siapa? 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 Umur berapa? Satu. Wah, 100. Walah tua tenan, Des. 100. Beli. Umurnya berapa? Satu. Ayo dah. Angel. Iki lho, berikan tepuk tangan dulu lho. Tepuk tangan luar Iki lho biasa. mentalnya jak jos. Heeh, generasi iki sih sok. Generasi. Heeh, mentalnya wis dadi. Mentale dadi jogete yo wani. Lah iya. Yo Dik ya. Heeh. Yo Yo. besok semangat di sekolah ya. Yo aku mar kene wis aku mar kene. Iya. Angel ketake. Lah iya malah tengenge ngono. Ya wis, wayahe dhewe sing celitang men. Matur suwun nggih. Makasih Matur ya. suwun nggih, Bos. Ya. Mbok mriki kok. Sana yuk, sana. Karo ketek. Ya wes, Met. Lagi mriku nggih. Wayahe dhewe sing celitang delok, Met. Heeh. Ayo. Kamu dulu ya. duduk situ. Nanti ndak nganu Kepancang kesenja. kamu, heeh. Ya. Ya. Iki lho, Met. Ya. Mental wis kadung dadi yo. Ayo. Mental kadung dadi ngono kuwi. Ya. Heeh. Dan juga alhamdulillah ya, Mas. Nggih. Wis berjalan dengan lancar iki wong saiki Alhamdulillah. santos-santose Nggih, Mas Andes. menawa awak dhewe ingin jengkelitang kono sing nyawer barang. Heeh, ora ngerti. Ora. Rezeki ki ora ono sing ngerti. Ora ono jaluk tuan mah kono. Pokoke sugeng rawuh Bapak Ibu. Heeh. Undangan iki undangan. Undangan. Heeh. Disungkemi sih, Mas. Sukemi. Kaya wong arek anten-anten kok lho. Oh iya, heeh. Katetan ibu sedayanipun Kula plangkahe kare Ekomet pun padha siaga ngetokne arto. Sin. Aku weruh. Oh iya. Tangane wis gatel wis grogoh-grogoh. Ayemu Des. Ya. Ora sido. Mergo kowe kok mleboke HP. Hah? Ayo kowe kok iya berarti. Ya wis atur sing Mas Andes. Ya. Yo. Sikat.
pancen angel. Nganes deh. Anak disangkoke apa piye? Oh, lawanmu merocot. Lah iki. Ah. Terus sabar. Dibilani cingkir nang irana pisan. Ora apa-apa. Ora apa-apa kan Saiki nono sesuk Nono. Sesuk nono wong prei. Iya yo. Sesuk nono wong prei. Ya wis. Nggih. Adik ndimu adik mau. Heeh, Adik. Adik halo. Rasid. Muga-muga enggak Nggih. ngaten nggih, Dik. Amin. Tak omongi. Heeh. Iki kanggo bos nyopet, Wong nyopet khususon. khususan wong sopet. Heeh. Nek rong dino aja ge mlayu-mlayu. Heeh. Oke? Aja kaya aku rong dino tak badminton. Kalau iki kok yo Malah mlentung men. kuanen kuwi jenenge kuanen. Iki jenenge gendelen. Heeh. Ya, Dik. Adik, halo Adik. Halo. Nah,
gak tinggal wong tuwa ya Dik ya. Nggih amin. Heeh. Sekolah sing pinter ya. Ngajine pinter. Lah iya alhamdulillah wis Alhamdulillah Ji Mas wis Andes. wancine awak Ji. dhewe jenenge litang. Wis. Sing gegojekan ya Wis. ngapura sik Mek. Ah. Aku wis kumpis-kumpis ya. Nggih. Gitu? Ah. Gitu? Nggih. Ya wis nggih. Nyuwun pangapunten kanggo penonton kabeh men. Yes. Sing ana lupute awak dhewe. Nggih nyuwun pangapunten dhewe kawula atur kula boten penak ning ati panjenengan. Lan ugi kelakuan awak dhewe sing kaya ketek ngono niki Mas ya. Nggih, nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berikan aplaus yang meriah. Ridho Budaya. Tepuk tangan yang meriah untuk Mas Andes. Mr. Thomas. Komen. Go. Go ae. Go ae. Go ae. Lega rasane atine Dedek Rasid Dwi Kapriliswanto. Iki aku nyuwun sunat Bu nek ditanggapi kaya Mamas mbiyen nekake ganongane Mas Andes karo Mas Komet disambut dipun pinangkani. Tak derekke kanca-kanca Krida Budaya Soko sembah nyuwun Mas Andes, Mas Komet. Nah, luar biasa wis kiprah jengkelitan yo nembang barang sembah nyuwun sing baku muga-muga Mas Rasid sakwise sunat iki tambah bekti karo wong ngatuwane digunani tumrap usa bangsa lan agamane. Amin.